ketemu maning karo konten sederhana nih. Awal mula Miki Ana tatakan sing ukuran 24 cm yo guys yo. Yang anggo full brownies. Konten wingi kae yang ngomong kan ape gawe kue ultah aja nganggo bahan olesan sing wingi tak ajari nyong yo. Ajari. Ya kan karena nekan kue ulang tahun kan ditutup nganggo buttercream kayak kie. Jadi pote-pote ora apa-apa ya, nanti hasilnya dipotong juga bakalan ireng bletuwek kayak kuwi. Lapis karo lapis wis tak tompok-tompok. Jadi kita anggo sedotan sing tak lebok-lebokne. Fungsinya apa? Fungsinya gawe nyangga men aja mlepes kue yo. Ngisor kue ukuran 20 cm kali 7. Nah sing dhuwur ki ukuran 16 yo guys yo. Nah, kita belah-belah terus tak isi buttercream. Fungsinya apa? Fungsinya nak dipotong kue api karena belahan-belahane. Ki mesti pada ngomong, kue krimnya warna putih apa coklat apa krem? Coklat ora, putih ora, nyong tak arani si krem yo. Sebenarnya abe warna coklat guys, tapi berhubung langka waktu dadi nggo gawe masuk keluar kulkas kuwi nyong waktune langka ya. Dadi ya wis krem buang, engko juga apik kasile. Kan wis dipoles-poles tinggal diseret nganggo garis-garis katulistiwa. Guys sampean weruh kayak kuwi anak miring-miringe ora sih guys kayak utek nyong. Tapi ora, kuwi aslinya ora miring guys. Nek misalnya miring juga dipangkas ora apa-apa, cuma yang ora mangkas eman-eman lah bolone kok dibuang-buang. Jadi nek ora tak pangkas. Ki sebenarnya video kuwi 35 menit guys, tapi ya tak edit dadine semene ya hampir 4 menit pe kurang. Ya kayak kuwi guys. Nyong kuwi aslinya males ya guys gawe tutorial atau gawe kue-kue kayak gitu karena misalkan video suwete aku dadine semono eman-eman memorine kan yo, tapi pora karena apa nyong lagi semangat napa nek lagi ora semangat ya wes pora ben lah kok marah-marah dicapleng wis nganggo coklat kapan naburine. Nah ki wis ana mainan wis ana topper juga yo guys yo, ki tinggal tak taro-taro buttercream nempel. Mainannya terserah abe nganggo mainan apa sing penting bersih ya guys ya, wong abe disugne nang kuehan atau disugne nang makanan kayak gie. Zaman mien yo guys yo akeh nemen tutorial sing gawe kayak kuwi tapi kayak mainannya kuwi atike fondan, nek ora mainane kuwi atike sing bahan-bahan nang tuku nang bahan mainan kae sing larang-larang, tapi saiki ne gampang ya. Saiki ne mempercantik kue kuwi yo ana mainan ya dibrukne mrono, ana gambar-gambar atau sing foto ya dibrukne rono. Saiki gampang ya guys, uteke pada cemerlang-cemerlang ora kaya nyong. Ya marah-marah wis dadi besem dah yo guys ya, tamaring jaban deset nah kayak gini nang jaba. Apik teh apa ora sih cara nyong. Nah setelah wis dadi kiye nyong ape ngukur-ngukur kardus. Tahape ora mung cuma gawe lidadi yo guys, tahape sih rumit sih akeh. Dadi nyong kudu sekolah, kudu ngukur-ngukur. Soale nang toko kue atau toko bahan kue guys yo, kardus kuwi kan ora pas ya. Misalkan kue dhuwur mesti kardusnya kan endep kayak gue ya kudu ditukur-tukur dhewe. Nek ora makingnya kudune dikayak-iki. Totop sing nggo notop kuwi udu tak dadekne totop tapi tak dadekne nggo sampingan. Kok sampingan sih? Ya soalnya men bisa dibungkus kayak gini. Kan karena nek numpak motor kan mesti ana debu-debune yo guys ya, nek misalnya ora ditutup kena debu. Guys tiba-tiba wis dadi baik ya kue nyong tinggal dicokot nang uwonge guys. Apik pora? Apik sih.